Ya nduk Ken, kaya ngapa suaramu dinteni wong sak donya? Oh, ngono ya. Sing ngenteni dina Rebo iki piyuh. Yan. Ya, saiki wis kelakon weruh Niken Salindri. Ya nduk, coba. Suarane kaya bledek, Nduk. Wah, ngono. Kang nedeng nandang kasmaran, terus Jalu Westri. lanang wedok Wis nyawiji. Jalu kuwi lanang, Estri kuwi wedok. Oh, ya lanang wedok wis nyawiji. Terus, Nduk. Rasa tresna Kang manunggal. Rasa tresna kang manunggal. Ya, terus Kutha Klaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Wah, ya. Terus kaprah si nebet arni saya cetha Arni. Wah, ngono terus samya mesem lan ku muyu samya mesem lan gumu itu kese ora mung sing lakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu, pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Oh, ngono. Terus tan kabandung ing rasa rasane wis ora kena bindung. Ya. Dadya katras nan sejati Dadya katresnan sejati. Ya, terus Muga langgeng pas gong tibane ompak ndangdute. Ya, muga langgeng. Terus tansah lestari wis ngerti, Nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Sardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih anu, kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya, pidodo sing anu. Sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh.
kang wis ora kena binendung, ya heeh. Gairah anak muda. Ya heeh. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresno. Yuk. Ayo, Nduk, jumeneng, Nduk. Nduk. Nggih, Pak. Sehat ya, No? Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat, waras, bunga, seneng atine bengi iki ya. Nggih, no, Pak. Komplit bercampur menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Kerudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun.
Lho Mbak manten karo Mas manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh, boleh. Monggo mau foto Mbak manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak, Apa? konsepnya. Heeh. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Loh, ayo lho. Nggih, monggo-monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek ini. Tenang no pikirmunya. Ya, iki cash saka Mbak manten karo Mas manten. Nah, lho kaya ngono kuwi lho. Jenengan mboten, Pak? Ora aku. Duit wis kakean bingung lek ku ngentekne. Alah. Amin ya Allah, amin. Alah ya. Monggo Mbak manten, Mas manten, mari badhe foto sekarang juga enggak apa-apa. Oh, Bapak sama Ibu juga? Oh, boleh, Bapak sama Ibu tindak rene. Gen ngerti Nduk sing nanggap kuwi sapa, ngono ya lah. Pak Gianto Pitik, ngerti ta? Pak Gianto Pitik. Pitik. Heeh, mergo usahane iki potong ayam. Oh. Ya. Oh, kalau di punya aku itu apa ya namanya sing biasanya motong ayam itu? Apa? Apa ya lek ngarani, Pak? Jagal, Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh, bisa ya, Pak, berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane, Pak. Iya padha kewane tapi kan gede karo cilik. Oh, lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Oh. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Nggih, Mbak niki Niken. Mbak manten sama Mas manten namanya siapa? Mbak manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Ivan. Irfan. Nggih. Mungkin Mbak mantennya dulu ndak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak iya. Nadia sama Mas Ivan. Ya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten wedok malah gede kowe to, Ken? Dah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. Nggih, sampun OTW. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu apa kowe wis rabi po? Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu apa itu jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho, Pak. Ya takono, Ora Mbak kaget Nadia ngono. takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa, Mas? 2 aja. 2 aja, sampean berapa, Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kuwi anak rezeki ya. Jangan pengen gadah putu pinten, Bu? Katon mriku pinten? Oh, manut berarti Ibu. Ibuke berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Dan jenengan pinten, Bu? Urung. Oh, Niki adek. niki anu, adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi, dereng rabi. Oh, SMP to? SMP to? Oh, sampean ke SMP to? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? pinten? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede meneh. Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Ya, betul Allah. betul. Iya. Mbak namanya siapa, Mbak? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, nggih. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok nek rabi. Ditungakne Bapak, Ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane nggih, Pak nggih. Insyaallah Gus gendeng, Bos. Amarga almu ning gontor. Oh, Pangapunten. nanggapi ke gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mungkin bakal. Oh, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Oh, nggih, siap. Iya. Gus Gendeng kalih Niken nggih, Pak nggih. Nggih, Mbak. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangko to nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto foto riyen, sesarengan. foto riyen. Ya. Foto sesarengan. Ibu ora di mriki, Bu.
Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionekke. Adike mriki. Mriki. Bu kali bapak. Indingane ya. Ayo sungkem mring ibu Pratiwi. Adicara poto sesarengan sampun kawiwitan. Temanten sekalian samya bingah ing manah lega ing nala. Sumengkem dumateng pepadanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Sing nanggap ki marem lho nduk ken iso foto bareng karo sampean. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Heeh. Dadi bungah wis nyenengke karo sing ngakuan. Lek melengket sore mau. Pak Kangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Nggih. Takon Mbak Niken wis dugi napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya nduk ya. Nggih, Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus, Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan Alhamdulillah. Saged terang tur sing mirsani saged jenak. Nggih, padahal niki mau udane rata lho, Pak. Udan kayak disek lho, Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten niki, Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Mongko wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Gianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane ora? Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok saged alhamdulillah. ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksudnya. Oh, alah. Masa ora paham tak ketang dasmu. Sini ya paham, Pak, tapi ya piye ngono ae. Saja kaya ora ro ngono. Saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Pak Gianto. Ya. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cokol mongso nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Kok ngenteni tuwek to, Pak? Lah saiki Lah kula saleh kedah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Iya, Pak. Ya, numpang apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora kowe wis bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Rindunya hatiku. Ora tembang saiki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten.